disesuaikan kostume Tommy. Gak ngerti sampe disesuaikan kostum apa. Loh, Wong nang sebelah ondo iku ana bapak polisi. loh, ngerti ya? Aku nek ngomong wedok dibedil cangkemku seneng nyonyor. Loh, bapak polisi ki mang mari tak takoni sakgurunge awake dhewe munggah iki mang tak takoni. Pak lan napa jenengan kok ten mriki? Mari ngawal mami. Lah napa mantun kecakup niku wau ngoten. Anane kecakup soale wekku gak jelas. Nggih, monggo Mi. Sami sehat sedaya nggih. Sing kompak guri gak kompak belas. Rasan-rasan tok isoke. Sami sehat sedaya nggih. Sehat awake. Ugi sehat rezekine. Pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Sehat ugi pamong desane sugeng dalu Bapak. Ngaturaken sugeng dalu lan. Assalamualaikum. Lho belak jadi baleni maneh. Suaramu iki cocokno karo kostume Mi. Iki ngono awake dhewe iki acara nduk kene iki mungkin untuk yang pertama. Tapi yang berapa tahun lalu itu pernah nduk gone gilane Bapak kepala desa lek mboten suping. Nah iki Bapak. Yuk, masih yang pertama iki tahun meneh wis dijob langsung DP barusan iki. Muga-muga Mi ya. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pilih sepuh aji ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Sami-sami monggo kita pirsani pagelaran bedayan serba-serbi ingkang dipun aturi sederek seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Oke, mboten suping ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi konjo matur sembah nuwun katur ibu-ibu sing ngeladeni awake dhewe ku. Oh nggih, ibu-ibu PKK, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Lodene enak. Jodis pokoke. Jodis. Nggih. Wah, aku mau kari-kari tak koreti kenek laos. Lho, pras kula wau niku lho Mi wonten daginge yo, enten tetewane yo. Laos tak lekai gak apa-apa ususku panuwun. Ugi matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh nggih yuk. Nggih kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur. Paring persomi sabu niku napa kersane tiyang Jombang niku kersane mboten positif. Sahabat Budi Wijaya. Yang ini lho guys selendang ribet. Oh patrai awakmu ya gak wedok asli makane ya kepo. Nggih, sahabat Budi Wijaya tumplek-blek sak Jawa Timur. Matur sembah nuwun niki saking pundi niki Pak Cuwijak dhewe niki saking Paring. Aduh nggih. Nggih. Ya ciduk to. Wong kare-kare wis Paring. Iya ta yuk. Iya to. Yuk yuk. Nggih. Monggo diwiwiti sesarengan duo Lollipop. Ayo, keliling ya. Bisa gembang ora bisa nyuling, bisa nyawang ora bisa nyanting. Ayo dulur padha mirsani kepiara Serang Budi Wijaya. Bedayan serba-serbi menika yuk. Nggih. Ugi tumrape sing dereng semerap ngangkat gending-gending tradisional Jawa Timuran klasik. Ben gak punah, ben gak ilang. Nggih, muri-muri nggih. Muri-muri budaya kita sami nggih. Nggih. Langsung kemawon. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella Firmansyah dan Ning Kiki Amelia.
Geningipun Salome sesarangan Mbak Bella kali Mbak Amel. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Christian. Ya, salam. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, wetone Jombang. Aroma manis wetone Jombang, sing ireng manis, arena Sembang. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, wetone Nganjuk. Kairingan geningipun Aromanis sesarangan Mbak Dias kali Mbak Yas salam. Nggih. Di belakang Ning Kristi akan saya tampilkan pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya. Ning Sanana Semerbak Seng dan Ning Nyantika Dimas Anton. Atur konjo Bapak Febri kang sampun mirsani sembah nuwun. Jara momor didekati ruwaru dayang pinggir kali ayo mablong sing mablong tara marati sarmejo bewani aja gelo wis jarane. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Anip Kumalasari Dewi Mustiko Tuban Sesarangan Ning Rani Asmara. Yuk sing rukun arane Basnawala serampat katur nyenengan sami. Ugi Guru Lamongan Selatan. Jatmo kang apa nedatan dewa
Prabu Menik kali Mbak Rani kairinganipun gending rampat. 3 seniwati sekaligus peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum Sukrisna, Ning Rizky, dan Ning Marsha Aulia. Dereng pirsa menika gendingi rating. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, 4 seniwati sekaligus Ning Reni Suren, Mariati Sudarto, Ning Titin Subayu, dan Ning Susan Warsono. Dekati jroning suka kudu eling lan waspada elang ngono rokok bataline lawe tresnane apot wis ana sing duwe kelingan sekarang pisang sesajine karya elah piye isara meja kaulane aja kaya wis carane. Sabaripun sekawan Presiden kondangi Budi Wijaya. Monggo dipun lajengaken yuk. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukentut dan Ning Sartini dalam sinetron Luwung Lak Laktung. Matur sembah nuwun kagem sapa punden ugi tim Kopior Setro ugi saking Mbak Vida, Mas Pomo matur sembah nuwun. Saking Sambeng Lamongan, Segodo Bandang Tari. Jroning suka kudu eling lan waspada ya ramaku dewe ya naralia marang sir
Nengul ugi jago keluruk sami mawon iki sesarengan Bu Sartini kali Bu Endang Saropa. Senior-seniornya Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus Ning Yayu Karmala, Saking Mantop Lamongan, Ning Mary, saking Mojosari, Ning Irma Arifin, saking Jombang. Pancasila dadi dasare negara rene suka kudu eleng lan waspada jroning nendra nalendra yaksa ngalengka patot lamun nyelamaten upama saya Tiko piantun senior-senior warga dalam kairingan gending jilaju. Gimana kau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya sesarengan bedayan serba serbi. Monggo langsung dilanjut. masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolani arah Jombang. Sumonggo Mas Jono.
Budiwi Jaya Joy Kari manis ku arang manis sambyai aku lo wes yo dong riko mikir sing kuno kari manis kur yang manis Kutha Jombang arane Jawa Timur latahe kutha disebut kutha beriman bersihnya panas dadi nyatane kutha satria pacen Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Dicik Purwanto iku pimpinane Desare Pon
dadi landasane tirta wisata uga orani dina minggu ya pacen akeh sing nekani pacen kuda Jombang iku kuda pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Mbak Inga, Nggih Mami. inggih menika pasugatan bedayan Sekarsari serba serbi ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati Ludruk Budi Wijaya. Wonten woro-woro informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kentut. Suraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling ngomong rasa nggih omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.